sing jeneng wong urip ana ing alam padhang kuwi tepa tepak slira awak. Kudu nganggo tepa slira. Eh ya bener arepa kahanan saiki lagi gawat, kahanan saiki lagi kaya ngene. Ning wong urip ana ing alam padhang kuwi rak wajibe tetulung marang sak pepadane, aja duwe rasa cubriya marang sak pepadane. Ya mung titahing sing gawe urip kuwi pancen pinirang dadi loro. Ala lan becik, bener lan luput.